Bismillahirrahmanirrahim. Babu tafsiril birri wal ismi. Bab nerangno nafsiri makna seneng utawa makna keapian wal ismi lan makna dosa. Dados ukuran apik piye? Hadatsani Muhammad bin Hatim bin Maimun hadatsana Ibnu Mahdi an Muawiyah bin Shalih bin Abdurrahman bin Jubair bin Nufair an Nabi an Nawas bin Sam'an al-Ansari qol Sa'altu tako ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil birri saking apik wal ismi lan dosa. Apik niku napa, dosa niku napa? Faqala al birru husnul khuluq. Utahe kang aran apik utahe kaapian husnul khuluq iki ku apike tata krama. Lawal ismu te kang aran dosa iku ma perkara haka kang gumrenjet apa ma fi sadrika ing dalem dada sira. Ukuran paling nomor kalih wa karihta lan ora seneng sira ayat tol ya ento ningali alaihi ing atase ikilah ma haka fi sadrik sapa annasu manusa. Dados ukuran dosa niku gampang. Ada perilaku yang kamu tidak nyaman dan tidak siap dilihat orang lain, dan tidak siap dilihat orang lain. Wa karihta ayat tolia alaihin nas. Hadatsani Harun bin Sa'id al-Ali hadatsana Abdul bin Wahab hadatsani Muawiyah an Ibnu Shalih an Abdurrahman bin Jubair bin Nufair an Nabi an Nawas bin Saqal aqamtu mukim sapa ingsun ma'a Rasulillah sertane Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bil Madinah ing dalem Madinah. Sanatan ing setahun. Aqamtu mukim sapa ingsun ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam sertane Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bil Madinah ing dalem Madinah sanatan ing setahun. Mayam nauni orang ngalang-alang ini ingsun nal hijrati sang hijrah apa ilal mas'alah itu kecuali siji pertanyaan. Karena ono sapa ahaduna salesene kita ida hajaron nalikan hijrah sapa ahaduna lam yas'al mung ora takok sapa ahaduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ansein sanging perkara. Qala dawu sapa ikhlas rawi fasaltuhu mongko takok ingsun ing Nabi anil biri sanging kaapian wal ismi lan dosa. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al birru te kaapian husnul khuluqi ku apike tata krama. Lawal ismu te dosa iku ma perkara haka kang gumrenjet apa ma fi nafsika ing dalem ati sira. Wa karihta lan ora seneng sira ayatol ento ningali alaihi ing atase ma sapa annasu manusa. Hadatsana Qutaibah bin Sa'id. Kalau tak cerita Dawi Imam Ghazali. Jadi kata Imam Ghazali itu begini. Ndak ikhlas itu baik dalam hal-hal yang punya akibat mafsadah. Sama lagi, ndak ikhlas itu tetap baik dalam hal-hal yang punya akibat mafsadah. Karena li anna muradallah itu adamu tilkal ma'asi. Karena yang digedaki Allah itu yang penting maksiat itu tidak ada. Misalnya kayak kiai, pantes kiai kan ya ora suwit-suwit nek orang wedok liwat. Mau perkara kowe jaga image sebetulnya mergo malu kowe wis kiai kepayon sepayu pidato macam-macam. Kan yo isin misalnya terus beda ya misalnya saweran penyanyi dangdut kan yo isin. Mboten iki jujur ya, kok ora usah munafik biasa wae. Meskipun kowe yo kepengin misalnya. Ora tidak bayar. Sudah kita asline seneng. Nah, maksudnya pangeran itu sementing itu tidak terjadi. Jadi kadang-kadang itu kata Imam Ghazali, dia tidak diganjar karena tidak ikhlas. Tapi Allah senang karena maksiat itu tidak terjadi. Karena kalau itu terjadi juga stigma buruk kan bagi semua kiai. Misalnya sing nglakoni kowe tok. Aku kan yo katut. Gara-gara kelakuan iku ngono. Paham ya? Ya setuju ya? Misalnya terus kiai terus iya kandhan itu. Jadi kadang-kadang kowe kudu maca kitab sing nganggo ukuran paling adna, ukuran paling ndek. Misalnya ke salat ra ikhlas. Oke, gak untuk ganjaran. Tapi syariat iku seneng. Kok ketoke pantes wong Islam kok salat. Jadi didelok langit itu pantes. Jungkar-jungkir nangis barang ini pantes. Jadi pantes iku penting. Makanya agama ini ojo lah, kowe terus gawe target kudu ikhlas kudu bener iku jenenge ideal napa? Ideal. Kok ngaji ini seneng pangeran ngaji geruda-gerud ojo kon paham ngono lho. Mulane ning hadis syafaat iku mulai adna sampai nisfun sampai adna min dalik. Nisfun wis karek separo darro dari wiji sawi nang separone. Ijek ana adna sak ngisore. Mergo li annal muradu adamu tilkal ma'asi, karena yang dikehendaki Allah itu tidak
terjadi. Ya nyon sewu ya, nyon sewu. Contoh iki paling kowe paham. Kowe nak contoh ora paham kowe kesuwen. Kowe nak paling gampang contoh iku kan apa? Kowe ada anak wedok atau di bojo atau di perempuan yang kamu hormati. Ada orang tidak melakukan pelecehan seksual karena malu, karena jabatan atau karena nama. Tetap kowe seneng. Piye-piye anak menjadi di korban. Tak baleni nek anak ora. Kowe ojo sosokan main bakal ikhlas itu mikir. Mungkin biasa bakasan ikhlas. Ngaji tuh, ngaji ikhya sekali-kali. Ngaji tenanan kayak aku loh maksudnya. Ngaji, paham, ngaji terus ra didol ilmu. Penting ora didol lu penting ya. Kowe ada anak wedok ayu. Ada orang tidak melakukan pelecehan seksual karena jaim, karena demi pangkatnya, demi namanya. Tetap kowe seneng karena piye-piye itu adamu husuli tilkal maksiat. Seneng. Jadi maksiat itu butuh manhiyah, ini sesuatu yang dilarang. Kalau manhiyah butuh itu enggak terjadi. Meskipun enggak terjadinya itu mergo macem-macem. Kayak ngene iki lho soleh-soleh ngene iki. Gak saweran iku mergo Allah ta mergo isin wis aja. Isin. Iya. Terus lha yo ora macem ya ora macem. Kedua yo bocah lha ora gelem. Dong ya. Angel teman iku. Jadi pangeran itu yang negani rasidani apa? Bagi korban itu penting, enggak sido itu bagi korban. Ya tadi misalnya itu istri kamu, itu anak kamu. Enggak terjadi ku senengnya sarah terjadinya mergo gak ikhlas lah, penting maksiat itu enggak. Makanya Imam Ghazali punya bab tentang ikhlas itu di antara penjelasan beliau. Tapi masalah maksiat tarike ora ikhlas lah itu penting, piye-piye iku ora terjadi tilkal ma'asi. Terus lane fa inna wa ta'ala yakrahu dzurul ma'asi, piye-piye Allah ora seneng nek maksiat ku terjadi. Ngaji to, aja men bekas-bekas ikhlas ra roh karepe ngaji. Ikhlas ora roh karepe ikhlas. Agak duamu ora paham-paham. Lah ya ternyata maksudnya balik bener dawuh Nabi, ternyata dosa ukurane kowe misalnya nyawer kiai yo, isin gak? Ya berarti dosa mergo ukuran dosa sing kowe ra siap didelok. Lha iya kan terus ukurane. Lah saiki misale mau berdoa tok ning hutan. Gak ana sing delok nang kowe gelem. Lah iku ya maksiat, berarti ukurane kowe meninggal mergo karita. Lah ya Rasulullah wong paling bener ning donya. Iku wae kadang gawe ukuran mbek menungso. Maksiat iku apa? Perilaku sing ra siap didelok wong liya. Kan ora terus Allah ngono maksudnya. Dong nggih. Angel temen nerangno kowe maksudnya. Dadi Rasulullah kadang gak langsung nganggo ukuran Allah ikhlas gak. Ora pantes. Didelok ora pantes. Tapi nek sing jenis iki masalah pas dhewean iku. Waduh ketok. Dong ya clear ya. Oh soleh pas-pasan ini kudu ngerti tadi. Dosa iku apa? Perilaku sing kira siap didelok. Didelok wong akeh. Lah saiki nak ngene, pertanyaane ngene. Iku ngono ya, nek iki siap ta? Kowe wong lanang, terus nek omah kon isa-isa bojomu iku dosa. Iku kan perilaku sing kira siap didelok wong. Ya nyapu apa dicinjot ya. Di sarunge dipinjok terus. Becet bagi dok anak, bariku isa-isa. Iku dosa gak? Lho kan gak siap gak didelok wong. Kok kelas aja. Dosa ora ribu. Betul. Tapi sih. Amalane Nabi itu kadang gawe ukuran wal haya minal iman. Dirasa malu itu bagian dari iman. Mergo bagi korban itu penting. Ya penting banget toh, misalnya kita anak ayu, ana wong ra beda mergo isin kek, mergo jabatan kek, mergo jaim kek, gak penting, sementing tidak terjadi pelecehan. Makanya maksiat itu sementing semangatnya utarku, sementing itu gak terjadi. Makanya kata Imam Ghazali, ada orang ndak ikhlas dalam tarkul ma'asi, cara Imam Ghazali harus dihormati. Karena Allah seneng kalau maksiat itu tidak terjadi. Misalnya kayak kiai benti duit ya sholat duha maca waqiah, Allah kan seneng. Ojo judi online ngono maksudnya. Ono maksudnya senajan to kowe ra judi mergo ora roh carane. Tapi kon yo sakit to, dunia perkayaan kan tercemar. Ya dat ojo geman dat. Dong ya. Oh ngono angel to nerangno.
Ya dadi nabi mawon ngangge ukuran didelok menungso. Ben wong ora sok-sokan ikhlas ku. Dosa iku apa? Perilaku sing ora siap dilihat. Delok. Tutu aja mun ikhlas to ngaji to ben roh duduk perkara. Krungu ikhlas pisan do omong ngalor ngidul. Ya clear ya paham ya. Yes, terus no alhamdulillah. Ada sana wis kowe ngaji kan nggo rame-rame. Ya wis pokoke ngaji sing bodho dadi pinter, sing wis pinter kena didol wis lumayan. Oh tenan kula ikhlas wis. Wong ilmune Kanjeng Nabi ra ilmu kula kok nyampe tok. Cuma seneng Nabi nek sing nyampe aku urut maksudnya urut. Seneng lah kan sing rofa tetep rofa, sing jer tetep. Waca kowe gliar kabeh. Ono kiai maca kala Ibnu Abi Gus kula kok ning kitab. Mergo Ibnu Abi anake bapak ingsun lho. Aku kok ning kene. Bareng tak waca jule ubah itu waca. Dene kaget. Gus ning kitab ono kula. Mergo kala Ibnu Abi anake bapak ingsun. Lho iku ora aku. Ono donya iki. Ngene ku pangeran ya seneng hiburan wae. Kulaan keliru lah ya. Juga rame-rame. Hadatsana Qutaibah bin Sa'id bin Jamil bin Tharif bin Abdullah Tsaqafi Muhammad bin Abbad qala hadatsana Hatim wa Ibnu Ismail an Muawiyah wa Ibnu Abi Muzaddin maula Bani Hashim hadatsani Ami Abdul Wahab Sa'id bin Yasan qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Inna wa sa'atuna wa ta'ala iku khalaqa gawe sapa al khalqa makhluk hatta idza farawa sehingga nalikane rampung sapa wa ta'ala minhum sangking khalqi maksudnya badil khalqi qomat mongko matur qomat ku matur to jumeneng apa arrahimur rahim faqalat mongko matur sapa ikilah rahim hadza utawi iki ku maqamul aidi ku panggonane yen bau reksa menal ati sanging terputus sangka rahim. Mane rahimmu penting. Sing ngomong Indonesia kabeh dulurmu wae cocok ra cocok ku dulurmu. Nah sing kiai yo biasane turunane Joko apa? Tingkir. Wis ngombe dawet telas sing penting ora whisky ra uwes apa? Wah sering takoni wong-wong. Gus, jare jenengan sejarah kok tingkir kok jarane ngombe dawet ra tersinggung. Dawet kan halal biasa. Ndak ra koyo kopi ngono. Lah kecuali mbahku mbok sejarah ngombe whisky tak protes aku. Ngombe dawet biasa wae no. Lah warung dhisik mosok apa ora dawet? Mosok Sprite. Mosok warung dhisik Fanta. Aneh-aneh. Ono. Sakake Joko Tingkir. Terus kono nak di film nomen pacaran deh waduh. Wong-wong wis ngono. Nak jare bapak-bapak kula, pangeran ucek apike mbek wong. Sutradara ngayal-ngayale dhewe dadi mergawene, ngayal. Dadi rezekine pangeran. Fatwa latu. Ayo ora ngayal piye bayangno ana calanang ganteng diseni cah wedok telu ayu kabeh. Wah ngayal. Penak wae wae. Sutradara cawe wedok diseni calanang akeh. Bareng sutradarane kowe diutang dibrokno. Senenge ra karuan. Oh, nice. Karena ngayal itu kebutuhan manusia. Ben nggo rame-rame. Faqalat hadza taiki ku maqamul aidi iku panggonane nyuwun bawreksa menal qati ati sang keputus sangka rahim. Qala dawuh sapa wa taala na'am. Amatar dena ana ta puas sira ta ridho sira an asilan ta nyambung ingsun man ing wong wasala kang nyambung sapa man ki ing sira. Waktu alan mutus ingsun man ing wong kata kang mutus sapa man ki ing sira. Makanya teng Jawa niku silaturahim itu penting banget. Silaturahim ra kudu dolan terus malah ganggu. Pokoke ora putus, napa ora putus. Nah dolan terus malah putus padha ganggune napa padha aneh-aneh dielmoni zurhiban tasdad hubban. Kula nu di sejarah silaturahim terburuk. Ambek Gus. Ya cek keluarga mbek kula. Dolan ning santri, jeneng santri didolani alumni luan. Bar muni monggo terus ilang. Jebule bedak pitik penyembelihan pitik kampung awan-awan. Oh pitik kan pacare akeh koselan golek.
Gak kecekel-kecekel awan-awan saking kepingin hormat buse iku. Bareng balik wis sak jam mending ngapunten mboten kecekel. Dadi intine silaturahim malah ngel-ngel wong. Pitik ya mono kan wis ngene iku, pitik kelakuane kan wis ngene iku. Digoleki kelayapan. Aduh. Kula nate debat mbek kiai, tapi bab niki bener kula. Bab niki mungkin kiai ku bab lain bener, tapi bab ini bener kula. Dia akan tanya, kenapa sih kok jenengan kok gak suka silaturahim, sering ketemu di, kula nu sering silaturahim, tapi seneng ketemu di tempat umum. Kula nu sering nilai santri, nilai konco, tapi ketemu di Sari Tuban ya ketemu ning alun-alun nang teng masjid, pokoknya ning tempat umum. Karena kula nggih trauma tahu dolani konco pas diamuk bojone. Jadi kabeh kudu dielmoni napa? Walhasil kiai ini terus takok, ora Gus ora masalah sosial, kula takok dalile. Lah kula kan ngapal Quran tenanan, tak wacano. La tadkhulu buyutan ghaira buyutikum. Redaksine apa hatta tastanisu sehingga kamu tuh merasa nyaman. Ora koyo wong Betawi salam ketemu sapa Assalamualaikum gitu salam. Salam itu nomor 2, ukuran pertama hatta tastanisu kamu itu merasa nyaman. Nyaman itu artinya gini. Kamu yakin sing mbok dolani iku seneng dan baik-baik saja. Terus dolanem ngeteri dhuwit. Apa lah. Sale duda diteri apa bojo. Pokoke sing nyenengno. Lah ora, sementing salam Quran tuh hatta tastanisu dulu kamu tuh merasa nyaman. Lagi watu salimu lagi. Wis tekane awan-awan wae turu koyo lulah, ape utang. Wes misale kowe tak dolani setengah papat isuk, tapi kowe tak teri dhuwit sak gebok. Seneng ta ora? Gak apa-apa kan? Siap ya? Siap. Iku hatta tastanisu. Tapi salam tok ora ngirim napa-apa. Wah lho kandhane iku. Wah tetep. Dadi kata tastanisu dadi hebate pangeran. Ukuran dolan tuh kamu merasa nyaman, damai, baik-baik saja. Salame tok sing dikenceng. Lane nek maca Quran sing khatam tuh ayate kata tastanisu lagi watu salimu ala. Terus Quran juga bayangkan kowe dolan ndak dikehendaki, yaiku wa inki lalakum murji'u farji'u. Jika sohibul bait itu tidak nyaman, misalnya wayahe mulang, wayahe apa. Dadi aturan iku jelas. Wong wonten alumni cerita kula, walah Gus kula nu kiai nyoro. Dolan wayahe jam kerja, cah iki buruh. Ditinggal kiyaine, ora ditinggal wayahe jam kerja, posisi jek buruh. Ora ngrepoti. Mesti silaturahim dijogo diilmoni. Tadi cara paling gampang zurhiban tasdad hubban. Namanya diukur. Nyaman ndak apa? Kayak kula ketemu jenengan ini pas ngaji kan wis tekan nyaman. Wong bingung ngaji wis. Guyon wis gak penting kan? Sangat nyaman. Kowe tak dolane nang omahmu mek ketemu ning kene siap di. Siap ning kene kan? Ning omah kepen roh isah-isahmu aku. Kepen roh nyapumu. Aneh-aneh. Ya jenenge hatta tastanisu. Sehingga kamu istinas itu nyaman, baik-baik saja. Inas itu nyaman, happy. Kula teng Jogja sering ketemu kanca-kanca zaman kerja kula nggih teng kantor. Kula sering nilik santai-santai tempat umum. Kemudian kados kula kan termasuk kiai kondang di musala duwe gubuk. Wah, malah ngaram mlebu omahku. Petuki pas ngaji rebonan cerita sedo lali bojone aman wis. Karena itu sarana pelarian apa? Jajal le dolani kanca-kancamu pas jam kerja. Arep bojone betutut. Aneh-aneh. Ya pokoke silaturahim diilmoni napa? Diilmoni. Meskipun itu penting. Qalat bala, qal fadaki lagi. Mongko te iki aturan wasluman wasolaki waqat uman kotoaki iku lagi hakmu. Jadi pangeran itu saking senenge rahim, orang yang mutus rahim Allah ya mutus, nak sing nyambung rahim Allah ya nyambung. Ini tak balene tapi di ilmu nggih, tapi di ilmu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iqra'u maca sira kabeh in syi'tum lamun karep sira kabeh fahal asaitum. Mongko ana ta menawa sira kabeh intawalaitum. Lamun mengo sira kabeh. Nggih teng mriki sementara tak maknani ngeten. Kowe nak sampean alim di makna liya ya monggo, tapi pas ngaji niki maknane ngeten. Pas ngaji niki.
Kowe nek pas ngaji ke liya utawa kowe lagi sak karepmu dhewe. Yo maknane sak karepmu dhewe. Terus engko ujug ning neraka. Intawalitum lamun sira kabeh. Antus itu entong rusak sira kabeh fil ardi dalam bumi. Wa tuqati ulan mutus sira kabeh arhamakum ing rahim sira kabeh. Ulai kate mengkon-mengkon wong sing mutus rahim utawa sing fasad fil ardi utawa sing ifsad fil ardi ku alladzina wong akeh la'anahum wa kang laknati ing kabeh sapa Allah fa asammahu mongko ngopokno sapa Allah ing kabeh wa amalan membutakan sapa Allah absarahum ing peninggal-peninggal kabeh afala tadabbaruna nata ora ngenangen sira kabeh Al-Qur'an am ala qulubin nata iku ing atase ati akfaluhati kunci-kuncine ikilah qulub. Kalau terang nongge masalah silaturahim sing kasuistik itu sing nyata. Rungokno tenan. Allah itu bikin nabi itu memang kayak sudah dibikin sosialnya itu dibikin nggak ideal. Sosialnya saya ulang, bukan nabinya apa? Misalnya Rasulullah cilike adalah di rumah Abu Lahab. Sing rumah Nabi cilik itu jenis Suwaibah, no? Itu tiangnya sinten? Abu Lahab bocah aja. Cek akrab ya Mbak Abu Jahal. Langsung ngeling ya, akrab ya Mbak Abu Jahal. Ya cocok. Suwaibah Abu Lahab atau Abu Jahal? Abu Lahab. Tapi Abu Lahab itu mirip Abu Jahal. Ya Abu Lahab. Ya Abu Lahab. Ya lah. Gak Abu Jahal ya apa-apa ngono. Rungokno ya. Delalah. Nabi Musa niku cilike di rumah Firaun. Ora di rumah wong NU, ya ora di rumah Muhammadiyah. Di rumah Firaun, cilike ora di rumah NU, ora di rumah Muhammadiyah. Ora di rumah Banser, di rumah Firaun. Mboten cerita. Sing lawan Nabi tenanan iki yo paman asli kaya Abu Lahab, mek paman-paman misanan minduan kaya sinten Abu Jahal. Sing asli tenan kan Abu Lahab lah sing paman asli iku. Iya toh? Wong aku sing maca tarikh yo. Abu Lahab, Abu Jahal wis ado cara urutan sing dekat yo. Iku nunjukno nah barokah silaturahim tak balen barokah itu terus kaya ana aturan. Dan aturan ini nguntungno Kanjeng Nabi. Rungokno, kowe cocok ra cocok rungokno. Ning bab iki aku bener. Wis akhir ra cocok lah. Ning bab ilmu iki aku bener. Kowe ra cocok nuruti atimu. Berarti dosa mahaka fi sadrik. Sehingga rungokno tenan. Ben sampean ngerti konstruksi sejarah ben ngerti. Sehingga ketika sahabat itu udah hijrah karena disakiti kafir Quraisy. Nabi itu ndak. Terus Nabi ngendikan ama ana fa mi manaatin min qaumi. Nah aku iku aman, marga aku iku Quraisy. Jadi karena marganya Nabi itu marga besar. Masuk kafir Quraisy musuhnya Nabi itu enggak tega nak nganti pilihane iku. Ya nyakiti apalagi mateni. Ning dinggon wong kepen mateni iku kan kasil. Nak wong kafir Quraisy ora marani Abu Thalib. Ponakan iki sing ribetno tenan. Aturan-aturan ritual sing wis mlaku iki diganggu mek ponakan. Piye ke diponakan ngene iki piye? Lho nek ora ana peradaban Quraisy. Mesti nek ben mateni kan nyulik ta opo ora pamit sih. Ya mesti Abu Thalib ora oleh ngawur ponakan kok boleh. Sampai akhirnya Nabi itu punya kesimpulan dan ini hadis sahih. Ma ba'atsallahu nabiyyan illa fi mana'atin min qaumi. Allah itu tidak pernah ngutus nabi kecuali di komunitas terbesar, di kasta marga terbesar. Karena Allah pirsa banget, Nabi itu nanti dakwahnya mesti ono kontroversiale. Karena mendakwakan sesuatu yang enggak lazim di eranya, no? Misalnya Abu Jahal, Abu Lahab CS nyembah berhala, Nabi nentang berhala. Kan resiko. Nah, resiko ini supaya tidak masalah. Ini kastanya tinggi. Makanya ma'ba'asaw nabiyyan ila fi mana'atin minkum. Jadi barokah silaturahim itu luar biasa. Meskipun beda agama. Sehingga ketika Nabi diimbargo ning Syi'bi Mina, itu semua Bani Hasyim bela. Muslimuhum wa kafiruhum bela. Karena ada unsur keluarga. Lah ngono niku kudu roh, malane Nabi ketika badhe hijrah. Iku diparani wong Ansor, Aqabah ula. Ben sekali-kali ngaji ilmiah.
Ora men guyon perkara babon iki ben. Tapi wis gak apa-apa ke guyon ora apa hiburan. Kene omah ya ora wani. Lah kene wani guyon ngono tak dolan ning omahmu. Nak kepengen rungokno tenan ben sampean ngerti konstruksi sejarah. Ketika Nabi diminta orang-orang Ansor 72 70 itu untuk pindah ke Madinah, Yatsrib lah riyen. Itu yang menuhi Sayyid Abbas. Ya Abbas pamannya itu. Yang menurut dohirnya sejarah zaman itu dereng Islam. Kenapa engkau minta Muhammad pindah ke Yatsrib? Ya di sana kita iman dan pasti kita lindungi. Lo nak urusan itu aman, di sini pun aman. Kita ini marga Quraisy. Apapun bencinya kita sama Muhammad tidak akan menyakiti Muhammad. Nak kowe separuh-separuh mendingan ora masih aman di sini. Itu disebut maka asawa nabiyan ila fi manaatin min qaumi. Terus kedua anak sampean sing hafal Quran ini mesti bener ya. Ketika Nabi Syuaib punya masalah banyak karena beliau ngajak dakwah yang tidak lazim di eranya. Kaumnya menipi, walau la rohtuka la rojamna, walau la rohtuka la rojamna. Andaikan saya tidak melihat kasta keluarga kamu, tak habisi. Mafhumnya apa? Nabi Syuaib itu punya keluarga besar sing dadekno disegani meskipun punya dakwah yang tidak lazim. Ijine apa? Walau la rohtuka la rojamnaka. Maksudnya orang ngelem ya ora usah tersinggung biasa ya. Mulane nak Gus kok rada aneh-aneh iku kudu sing asli aja sing naturalisasi ngono lho. Mergo iku masalah naturalisasi kok aneh. Aneh iku rawan jatuh. Nak naturalisasi ya sing anteng, sing apik dadi mergo gak di roh tu napa? Lho kandhane iki ngaji. Iki ngaji ora nyindir sapa-sapa, ora duwe roh tu napa? Ya clear ya. Ya cerita ae, cerita ilmu. Maksudnya iki cerita rahimmu ya ana barokahe. Napa rahim iku? Dadi cara sejarah meskipun Abu Thalib cara zahir zaman iku ya dereng ngikuti Nabi. Sayyid Abbas zaman iku ya dereng ngikuti Nabi. Nah Sayyid Hamzah malah lucu nih. Sayyid Hamzah sing kondang malah lucu nih. Masuk Islam mergo mangkel. Dadi mangkel ya penting kadang-kadang. Sayyid Hamzah ya pamane Nabi Ammu Rasulillah. Sayyid Hamzah. Ini kan pemanah ulung, barmanah, roh ponakane itu dibuli ya Abu Jahal, dibuli pas sholat yang Ka'bah, terus diguyu-guyu dibuli ya Abu Jahal. Abu Jahal ya tapi orang mateni, ngono-ngono tok bully, terus saiki saenake. Saya langsung gak terima, gak ngergani aku ini pamane kok ponakanku. Terus dia ngomong ini, kowe roh panahku iki cek piro? Iki cukup gue mateni ke kabeh. Kayak ayo ngerti aku ini pemanah terbaik. Gak ada orang yang saya tuju meleset. Lho kowe kok ngamuk wong Muhammad gue ajaran sing ora padha mek kowe. Saiki aku Islam. Lucu saya tapi aku Islam lucu. Saiki aku Islam. Dadi kadang ngamuk iku ya apik. Kayak kowe lho ngamuk, saiki aku waras ngono ku. Lho bojomu wedi lho. Selama ini ngamuk ke terus. Suwe-suwe saiki aku wani kok wae. Ya, jajal ya kok ya. Kira-kira wedi apa tambah nemen? Piye dat? Piye. Tambah nemen ya. Nak usir. Ya ora ora aja. Nak akibate buruk aja. Dadi sebab Islam mergo kamu iku ya ono. Ya dadi kae ben ngerti. Lah kabeh iku barokah rahim. Dadi kampek Kanjeng Nabi cilike kerumat. Iku Abu Lahab ngrasa iku ponakane. Terus ngekekno Suwaibah napa? Al-Aslamiyah. Mane nak cara kitab-kitab ahli sunnah iki cerita kitab-kitab ahli sunnah, mbuh pira kadare Abu Lahab tetep entuk keringanan adab pas dina napa? Senin sampai dadi dalil. Dalil apa iku? Maulid. Dalil maulid kok libatno Abu Lahab iku entek ngamel. Lho kula apal lho saire kula kiai kok. Anak sing apal tak hadiahi. Idza kana hadza kafiran ja'adamuhu bitabbat yadahu fil jahimi mukhallada atau fi yaumil isnaini annahu yukhaffafu anhu lisururi bi ahmada. Terus famadzannu bi al abdil ladzi kana umruhu bi ahmada masruron wa kana muwahhida.
Wis aku ora salah pilih kiai nek urusan ngaji lho. Nek urusan donya pinter kowe lho. Tapi tetep sugih aku. Kowe mau pinter golek tok ora digoleki donya lara kabeh. Golek donya ora digoleki. Donya lara-larane wong. Dadi dalil maulid teng kitab Sayyid Muhammad, teng kitab beberapa ulama malah itu. Abu Lahab sing kafir wae. Karena pernah seneng ponakane lahir, niku merdekakno sinten? Suwaibah. Iku wae entuk takhfiful adzab. Yaumal apa? Isna. Nah, misalnya Abu Lahab terus maulitan sak tahun dah nih yo. Salah dene kok pisan tok ya. Walah terus tahun ya. Kiai sak jauh diundangi dintekno. Berarti ngentekno kiai piro iku? 300 swidak. Gak misalnya bedino. 300 swidak 6 ya? Apa swidak 5 separunan ya? Wis bangsa iku lah. Nah, bedino ngundang wong. Wah, piti entek kabeh. Ora balen meneh. Dadi kowe dadi Islam lah ya aja terus juma, Pak. Piye-piye sing nyelametno Nabi, kowe margane Nabi ngene marga napa? Quraisy. Sing musuhi ya Quraisy, sing nyelametno nggih. Quraisy. Iku jenenge ma ba'atsa wa nabiyan illa fi mana'atin min qaumi. Jadi Allah itu enggak pernah nugaskan nabi kecuali di kasta keluarganya itu tertinggi. Karena ini jaga nih masa-masa kontroversi itu ono masa-masa enggak. Ya masa-masa itu enggak langsung dihabisi lah. Makanya Nabi Syuaib bikin alami walau la rohtuka la rojamna. Suwama anta alina fi aziz. Aku delok kowe aku enggak siapa-siapa. Jasamu yo rong jelas. Tapi rohtuka, kamu ini dari marga yang terhormat. Nabi Soleh juga sama. Nabi Soleh ketika awal dakwah itu juga dari keluarga terpandang sehingga kaumnya menipih. Qad kunta fina marjuwan qabla hadza. Qad kunta fina marjuwan. Marjuwan itu kamu ini putra harapan, kamu ini putra mahkota. Tak pikir kamu dakwah ora terus aneh-aneh ngene iki, kok malah ngono. Ya jadi kula suwun nggih sing bangsa naturalisasi niku ati-ati. Maksudnya sing apik ngono lho, maksudnya iku riskan apa? Tapi sing asli ya aja terus enake. Ya nak keramat ta ora? Nah sing bener piye ngene iki rame-rame ra jelas ngene iki sok rame. Wae ngaji ya ngaji, wae isa-isa ya. Wong lanang aneh, tukari bojone terus ono anake ya agak aneh. Jadi cara pengamat itu ora ana korelasine ya. Antarane tukarane ngamuke mbek jumlahe apa? Anak kok iso. Lho tak kok saden ta betul. Anak makan gitu. Wis piro sih? Sedoso, ya sering tukaran. Lah iya gak ono hubungane. Kok iso ya? Kowe sering tukaran ten? Sing bojone Gus. Sing ana sing wedok. Tapi ya. Curhat malah. Iya. Cerewet nuakal tapi gelem di ngoten ae. Ya Allah, jenengan titip umat kok ngene. Barbar. Sabar. Dhisik Kanjeng Nabi ku dadi nabi yo ngadepi wong ngene-ngene. Dhisik ana wong wedok iku hipersek. Tukaran terus mbek sing lanang. Tukaran terus nak ra salah jenenge Rifaah sing lanang, Rifaah Al-Quradi. Ora kowe lah jelas. Iku lanang maco memuaskan. Bareng tukaran pegatan bain, ha? Serabi mukhalil asli ora bayaran asli. Iki potongane yo. Medeni wong mukhalil iki. Mukhalil alami maksudnya. Ya, mukhalil apa? Alami. Ora pesenan. Warung untuk mukhalil iku rontok ora nyaman. Wong Arab kok suwaru nak ngomong ning bab iki lho. Matur, ya Rasulullah. Gak enak mukhalil iki. Wa inna ma ma'ahu misla hudbatis sauk. Niku niku kewer-kewer kadune. Ya Allah,
Ngono kok iso diomongno. Sampai sahabat yo bocah kok ngono. Terus Nabi langsung paham. Aturi dina antarji ila Rifa'ah. Kowe kepengin balik ning Rifa'ah. Mergo sing saiki mukhalil mislahud batis saw. Ikune kabar-kabar. Lah saiki aku dicoba di murid ngene-ngene iki bakasane kok. Ya maksudnya wes berarti ulama warasatul anbiya. Maksudnya. Angel temen nerangno iku. Mergo kecobane wis rontok-rontok iku. Sampeyan delok ning gone bab apa? Bab apa, Bre? Tolak bain ya. Nek fikih dilebokno ning tolak bain kan syaratnya kudu nak rujuk kudu ana mukhalil. Mukhalil kudu wis wis apa? Mukhalil. Lah yo sapa kok basa? Rasana. Dok ketok asline to. Soleh pas-pasan ku tetep ketara. Sing wedok. Aja nangis. Mbok. Angel. Coba wis. Datang Abu Bakar bin Abi Syaibah bin Kharafal bin Abi Bakar khatatan waqi'an Muawiyah bin Abi An-Yazid an Urwa Aisyah qalat qala Rasul ar-Rahim utai rahim mu'allaqatun bergelayutan bil arsy ana ing aras. Maksudnya nyekeli aras terus. Takulu ngucap apa rahim man wasolani wasolahu wa man qata'ani qata'ahu. Lan iki saleh-saleh iku suweneng jenenge silaturahim. Kula nu ngantos ngertos niki cerita keluarga nggih. Kula ngantos ngertos nak buyut kula nu asli mriki ya barokah napa? Silaturahim. Terus kula niku gadah canggah asmane Hafsah. Hafsah binti Maksum bin Saleh bin Asnawi Sepuh. Buyut kula Hafsah canggah kula menangi. Niki putune kabeh ana lek Rahman Wafi ke sak isine termasuk Dzurriyyah Mbah Hafsah termasuk Basar. Niku riyen zaman buyut Hafsah Sugeng niku Mbak Arwani zaman megang pondok niki niku nak silaturahim ya teng Karas teng Balukan niliki sinten? Mbah Hafsah. Yang antes sak mangke Gus Ulin nak cerita kula pokoke abah nak nimbali buyute jenengan biksah nggih. Mbah Hafsah. Di barokah silaturahim padahal kula mun generasi kepira. Kula Ibu Fatimah Sofia Hafsah Maksum Saleh. Kula generasi ke-6 napa ke-7. Tapi barokah silaturahim niku nggih. Kertas. Terus Mbah Pah mriki sing nate teng mriki. Iku cilike gene narukan kang liya nak cerita. Mbah Pah mriki sing Mbah Pah nggih Mbah Aminah nggih aja. Niku cilike nggih teng narukan kalian mbah kula. Sebatan gadah turunan terus kula diken mucal teng mriki terus ketemu kowe-kowe. Jadi iku asal usule barokah silaturahim. Misale aku pedhot Mbah Pah, pedhot Mbah Aminah, pedhot ya ora roh kowe. Ngono lho maksude kok angel temen. Ya ora roh ngene-ngene iki. Tapi ngene-ngene sing nyampekno wasiat ya iki. Yo, selain sampean maksudnya. Ya coba Gus nyampekno ngene-ngene iki. Lah iku ya kabeh barokah silaturahim. Nah, iki tak terusno cerita silaturahim. Mbah Mun nak cerita luwih ekstrem meneh. Wong iku aja geman pedhot kok keluarga ibu. Senajan to pancerwali iku nasab saka bapak. Tapi aja geman pedhot keluarga saka ibu. Iku Mbah Mun diulang-ulang. Muhammad itu bin Abdillah, ya ana Muhammad itu Abdillah bin Abdil Muthalib. Muthalib niki gadah ibu. Niku tiang Bani Amr. Bani Amr iku nderek tiang Bani Najjar, no? Bani Najjar. Lah Sayyid Abdullah iku ya ora NU ora Muhammadiyah. Tapi duwe tradisi niliki kuburan. Ya niliki keluarga. Mulane disebut wa kana qad dijtaza bi akhwalihi bani adi minat taifatin najjariyah. Wa ma kasafihim syahron saqiman yu'anu nasukmahu wa syaqqa. Di barokai Said Abdullah niliki keluarga besar teng pundi? Madinah. Zaman niku asmane Jek Yasrib, namine Bani Najjar. Niku terus diketahui secara pasti nak Nabi juga ada darah Bani Najjar. Bani Najjar itu yang Ansor, yang pada akhirnya nanti jadi orang Ansor.
Lah ngono delalah iku dadi kapundhute lho. Justru karena kapundhut itu terus legenda sareane Said Abdul iku ning keluarga Ansor. Jadi ning Bani napa? Najjar iku akhwal keluarga sangka napa? Ibu. Dadi nabi niku ana keluarga kok bapak cocok kayak Said Hamzah, ya ana keluarga bapak sing musuhi. Yaiku Abu Lahab. Ditulung keluarga kok ibu. Makanya Nabi ketika sakanal Madinah, piyambake pertama takok apa ya? Aku iku kabeh kan nawani Nabi ku singgah di situ. Kabeh nawani. Ora kaya kowe kabeh menolak. Nabi ku kan. Mboten iki cerita. Ora usah tersinggung biasa wae cerita. Biasa wae. Nabi pilihannya apa? Teng Bani Najjar. Mergo jek keluarga kok apa? Ibu. Terus Nabi nak gadah kersa, misalnya pidato, khutbah. Khutbah itu kan mosok khutbah kok setara wis sing dikhutbahi. Beliau ngersakno ana cara saiki mimbar. Tapi Nabi riyen kan yo ora engkek koyo mubalek mboten. Dadi ana cara saiki ku zaman teng Arafah ya ana gunung Jabal Rahmah iku. Sing ana tugu cinta iku jare wong Jawa iku. Terus ditulisi marfu sapa ngono. Jare tugu apa? Bareng ditulis ben cita sejati, jebule bojone elek cita sejati kuapok. Salah ditulis to. Akhirnya abadi kuapok kok. Di bojo elek anti mati lho. Nabi ku nyuwun sewu ya ana sakharat, ana watu paling dhuwur ya terus ning dhuwur terus ngendikan, ya ora ngutus panggung, ya ora ana MC ya wis. Lah Nabi dulu ya watu tumpukan atau kayu tumpukan terus didamel apa? Panggung didamel mimbar. Nah, terus Nabi ku didolani mbek keluarga keng ibu-ibu. Wong wedok malah pas iku. Ya Rasulullah innali najjaron, saya ini punya banyak tukang kayu. Mbok jenengan kersa tak gawekno napa? Mimbar. Dan uniknya Nabi itu kalau yang minta Bani Najjar itu mau Nabi. Kayak ngerasa mergo dulur. Padahal dulur saking akhwal sangko akhwal. Dadi eling-eling ya. Dadi memang kaya ngoten pangeran kersane. Dadi Nabi ku teng Mekah ya di rumah dulur. Sebetulnya Nabi nang Madinah di rumah dulur. Nah, itu hebatnya berjanji. Makanya beliau ngendikan wa kana qad dijtazah bi akhwalihi Bani Adi min at-Taifatin Najjariyah. Akhirnya Nabi teng Madinah itu enggak ada yang berani ngelangkai Bani Najjar karena mereka ngerti podo-podo Ansor Bani Najjar itu ana hubungan gen mbek Kanjeng Nabi. Mane ning gone tarik-tarik mesti saminuni ya Bani Najjar. Ketika Nabi rawuh ya habada Bani Najjar, dipuji-puji mbek Bani Najjar. Walhasil akhirnya Nabi itu ya paling lama yang rumat ya Bani Najjar. Dan kira jadi ya sudah begitu sunnatullah. Sunnatullah itu begitu. Jadi ada ada khol. Nah, sing tentu sing pancer wali, yang sah jadi wali nikah untuk anak-anak kamu itu memang tapi tetap sangka nasab ibu itu ya tetap napa? Nasab. Buktinya bintu bintin itu ya termasuk muharramatun nikah. Wa insafulat apa wa insafulat. Karena ini ya tetap termasuk napa? Nasab. Nggih to misale bintuka ya haram mbok nikah wa bintu bintika wa in safulat. Umuka ya wa in alat. Paham ya? Maksudnya ngeten kalau cerita niki dalam konteks buatan konteks napa? Mau barokah silaturahim karena orang Bani Najjar ngerti kalau Rasulullah itu masih keluarga. Sehingga nak jaluk barang sing ora mendesak. Niku karena ada gen niku teng beberapa tarikh memang mereka yang cara Jawa nalar. Ya Rasulullah jenengan kok ora pantes khutbah kok tenggene watu tumpukan apa kayu tumpukan. Walhasil terus Nabi dibikinkan mimbar, masyhur cerita itu. Dan itu sebagian dari mukjizat Nabi. Nabi damel mimbar bagus, minal ghobah. Terus itu ada keramat, ada tangisan yang luar biasa kayak cah cilik kepaten ibu ya atau kayak ibu kepaten apa? Anaknya. Ternyata itu tangisan jiz'un sing yaktubu alaihi Rasulullah, ada potongan kurma yang dulu dipakai khutbah Rasulullah yang sekarang enggak dipakai. Masyhur ngene tarikh-tarikh. Terus fadammahu ilaihi terus Nabi dirangkul dan Nabi kayak ngeneng-ngeneng terus meneng. Makanya termasuk mukjizat Nabi itu khaninul jiz'i. Wa hanna khaninul jiz'i. Mergo ketika itu digenti napa? Mimbar. Lha iku sing gawekno nggih Bani Najjar. Kados kula teng mriki nggih mbah-mbah kula niku nggih saking buyut Hafsah niku saking putri. Jadi silaturahim itu jelas lah, terbukti sekian
sekian sejarah yang menjadikan orang itu masih ada kebaikan. Karena apa? Rohim itu dikompensasi be Allah, gada MOU kalian Allah, man wasolani wasolahu wa man qata'ani. Itu kan ekstrim betul sampai apa? Man wasolani wasolahu wa man qata'ani. Terus wong Jawa ngapalo hadis ini kesuwen karena gak laku. Diancam Allah diputus barang gak laku. Sing mandi apa? Nambahi rezeki. Lah iku. Kandhanane angel. Bareng sok dhuwit masuk apa? Ayo lek sponsor paling mandi ra. Diancam kotok Allah cek tenang. Bareng nak kurang silaturahim, kurang dhuwit, kurang rezeki, goleng langsung. Akhirnya yang beredar karek sitok tambah silaturahim tambah rezeki. Iku sing kiai alusan nek muni rezeki, sing ra alusan dhuwit. Sing alusan ya muni rezeki ku alusan. Sing asli ngene iki wis dhuwit. Cuan ya. Sak uni-unimu wis pokoke Islam ngono wis. Kula waca nggih masalah tradisi rahim. Mun dirungokno sampean ra duwe kitabe kok. Niki Sarhun Nawawi. Niki kitabe Buyut Fauzan nih. Waqtalafu fi khaddir rahim allati tajibu silatuha faqila huwa kullu rahimin muharramin bi khaitsu law kana ahaduma dzakara ala khamsa harumat munakahaduma fa ala hadzal auladul ammam wa la auladul wahtajja hadzal qail bi tahrimil jam'i bainal mar'ati wa ammatiha aw khalatiha fin nikah wa nahwi. Jadi begini, rahim itu jelas tetap melibatkan keluarga dari unsur perempuan. Misalnya kayak wayoh ya rodok mukhal, misalnya kayak wayoh mbek Zainab. Kowe duwe bojo Zainab. Zainab duwe bulek sing cek wayu. Jenenge Fatma misalnya. Oleh gak kowe ngumpul Zainab mbek Fatma? Mboten kan? Karena ini benal mar'ati wa ammatiha atau benal mar'ati wa khalatiha. Berarti rahim itu tetap melibatkan unsur apa? Perempuan. Ya, perempuan. Makanya memiliki fala hadza la yadkhulu auladul a'mam wala auladul akhwal waqtajja hadzal qail bi tahrimil jam'i bainal mar'ati wa ammati al khalata fi nikah wa nahwi wa jawiz dzalika saterusé. Jadi walhasil sementing sampean ngerti iki cerita rahim ya. Jadi rahim itu sejarah. Nah, kula paling penting sejarah Nabi. Umpama Nabi teng Mekah itu tidak punya rahim meskipun masih banyak yang beda agama zaman itu. Tapi tetap melindungi Kanjeng Nabi. Mus masyhur. Makanya Nabi ngendikan ama ana ketika sahabat do, engkau kok tidak ikut hijrah ya Rasulullah? Ama ana fa fi manaatin min qaumi. Nah aku iku aman. Karena siapa yang enggak tahu Said Abdul, yang enggak tahu Said Abdul Muthalib, enggak tahu Said Hashim, semuanya ini orang-orang terhormat. Jadi Nabi itu apa? Aman fi manaatin min qaumi, dalam lindungan kaum. Ya ono masalah tapi enggak sampai pembunuhan. Ya ono masalah tapi enggak sampai. Nah, kalau ada yang cerita, tapi orang-orang kafir Quraisy sering ingin bunuh Nabi. Kalau itu kayak umumnya pembunuh, pasti sudah hasil dulu-dulu. Tapi rodok cara Jawa itu tego larane ra tego patine. Lho ya kalau itu keinginannya Nabi itu berkali-kali ketemu Abu Lahab, Abu Jahal dhewean berkali-kali. Malah pamit kok. Kafir Quraisy itu pamit Abu Thalib. Ki piye ponakan kok gawe ora-ora iku piye iki piye piye. Mlepuke ngono kok ora plang-plang ngono lho maksud. Dong ya. Mulane ngaji to ben roh. Ya dadi kafir Quraisy iku jadi peradaban apa? Mergo ponakan. Ora kok keluargamu roh ke marah di Barno ngene iki. Jebule ora wis keselen rumah. Wis entek akeh. Hadatsani Zuhair bin Harb wa Abi Umar qala hadatsana Sufyan an Zuhri an Muhammad bin Jubair bin Ata Nabi an-Nabi qala la yadkhulul jannah. Wa niki malah ngerineh. La yadkhulu ora manjing al jannah ing swarga pokotiun pemutus rahim. Tapi ki ning Jawa ya ora ngangkat, sing ngangkat mau wedi kere lho. Kandhani ora mlebu swarga sing mutus rahim cek tenang. Tapi nek ancamane kere. Wedi ya nak. Kak sponsor silaturahim apa? Cuan ya? Tambah umur. Masuk enak tambah umur. Masuk ya, masuk. Tapi mandi cuan ya. Padahal ancamannya ngeri. La yadkhulul jannata qati'un.
Qala Ibnu Umar qala Sufyan yakni qati ar-rahimin. Hadatsana Abdul bin Muhammad bin Asma bin hadatsana Juwairiyah an Malik an Zuhri anna Muhammad bin Jubair akhbarahu anna Abu akhbarahu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yadkhulul jannata qati ar-rahimin. La yadkhulu ramanjing al-jannata ing swarga sapa qati ar-rahimin wong sing mutus rahim. Hadatsana Muhammad bin Rafi' Abdul Muhammad an Abdur Razzaq nama Amr bin Siri bi al maslah wa qala sami Rasulullah qala Harmala bin Yahya bi akhbaran bin akhbaran Yunus an Ibnu Syihab. Ibnu Syihab niku gurune Imam Malik. Jadi gamane nek sampean nggih sanad paling gampang nggih Imam Syafi'i, Imam Malik terus Ibnu napa? Syihab. Lah Ibnu Syihab Az-Zuhri niku mun murid-muridé sahabat. Wae anggere Pak Ibnu Syihab niku kata-katane mun langsung napa? Sahabat. Mriki langsung Anas bin Malik. Sinten Anas bin Malik khadimu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nah iki sing mandi sing iki hadis iki sing mandi. Sami itu Rasulullah yaqul man disapane wong saro nyenengno ing man apa Ayub sato. Yen to den jembarno. Iki masuk iki. Alih ngatasi man apa rizku cuane man ngono ya. Oh, sampe cuan. Wah. Duit ya? Duit. Juan. Oh, wong sing seneng duwike ditambah. Waduh. Malah sesat pisan. Apa rizku-rizkine man ayun sa'utawa den tunda apa fi asari temriki iku maknane ditunda di akhirno niku apa fi asari ing dalam pungkasan apa asare wong gurine wong maksude umure dolor-olor niku fal yasil mongko nyambunga sapa man fi napa rahimahu ing rahime man hadasane Abdul Malik niki paling populer ya sponsor nganggo dhuwit iki luwih paling jas ya sambung rohim banyak uang ngono ya. Mau gak mandi padahal mau ekstrim la yadkhulul jannata qati rohimin. Hadatsana Abdul Malik bin Syu'aib bin hadatsani Abi Anjati hadatsani Uqail bin Khalid qala Ibnu Syihab akhbarana Anas bin Malik anna Rasulullah qala man ahabba man disapane wong ahabba iku seneng apa ayub sata ento den jembarno sapa lahu kediman fi rizkihi wa yun sak lan den tunda sapa lahu kediman fi asari ing dalem umure wong niku kula maknani murad mawon fal yasil mongko nyambunga sapa man rahimahu ing rahime man. Wa hadatsani Muhammad bin Sanam Muhammad bin Sarraf bin Muslim qala hadatsana Muhammad bin Ja'far hadatsana Syu'bah qala sami'tu Al-Ala bin Abdurrahman yuhadditsu an Abi Anabira anna Rasulan saat temene wong lanang iku kala matur sapa rajul ya Rasulullah innali saat temene iku duwe ingsun korobatan ana kerabat kula nu gadah kerabat asilu kang nyambung ingsun hum ing korobah tapi wayat taulan mutus sapa korobane ingsun wa usinu lan yo bagusi ingsun ilahi maring korobah kerabat kula apiki tapi wa yusiuna lan ngeleki sapa korobati ilahi maring ingsun wa ahlumu lan ya apian ingsun ahlumu aris nggih kono manane apian halimu maknane tidak mudah menyiksa meskipun mampu halim nah nggih kono maknane aris itu orang yang sekelilingnya bikin nyaman makanya Allah mensifati dirinya apa halim artinya orang berhubungan dengan Allah itu pasti napa nyaman sing ruwet hubungan mbek kowe nek Allah kan nyaman wa ahlumu lan apian ingsun utawa lan aris ingsun anhum saking korobati wa jaluna lan bodohno sapa korobati ala ingsun kula pun bersikap bijak kono tetep ae jahiliyah ngono dadi dhisik sahabat nak curhat ya ora tanggung-tanggung saya dengan mereka sudah bijak tapi mereka tetap bersikap jahiliyah bahasa Arabe piye wa akhlumu anhum wa jaluna alayya jadi bahasa Arabe piye saya bersikap bijak tapi mereka tetap bersikap jahiliyah bahasa Arabe napa wa akhlumu anhum wa jaluna alayya. Tapi wong iki kok cerita apike dhewe tok. Kula nu gadah kerabat, kula nyambung mereka mutus, kula apian mereka ngeleki, kula pun bijak mereka dolim. Pinter ya wong iki. Cerita apike tok. Cara aku sing dilapuri tenane ngono. Potonganmu ya padha ae. Makanya Nabi ngendikane apik, la ing kunta, nak tenan. Mergo yo rawan la ino nak menawa tenan. Mergo Nabi menawa ya ora pati yakin potongane ngono kok. Iki kan wong ra bener, ngelem awake dhewe tok apa? Ini kan muji-muji awake dhewe ngelek-ngelek kerabat ya wong iki lho, cah iki sing matur iki. Ana rojulan itu kan ora jelas. Abu Hurairah wae lali jenenge kok. Abu Hurairah rawine wae lali jenenge oleh muni apa? Ana rojulan, mbok wong ndi ngelem-ngelem awake ning ngarepe Kanjeng Nabi. Kula nu gadah kerabat, kula sambung mereka mutus, kula apike mereka ngeleki, kula pun bijak mereka jahiliyah. Nabi ngendikane unik. La ing kunta nak pancen kowe ngono tenan cara Jawa mergo ya ketoke rapati tenan dadi
Nabi nyerong apik tenan. Kecewalah ya cek ngendikan lek ngono cara aku langsung. Sesek enteni tak takokno dulur. Bareng dulure tak takoki, malah piyambake. Sing kelakuane ngoten malah jodoh. Saya gitu. Makanya Nabi Jabe nggih ngeper. La ing kuntan wah. Nak menawa kowe ngono tenan. Kama kulta. Nabi ku ya gitu kan. Nak kowe ngono tenan kama kulta. Ora kama fil waqi' tapi kama. Engko nak jarimu ngono kok tenan. Ya nak jarimu ngono kok tenan. Niku wis kondang tenan kowe ngono. La ing kunta lamun ana sira kama kulta kaya oleh ngucap sira fa ka'an nama tasuffu mongko kaya nyirami guys pokoke makna murad nyirami hum ing karabataka apa almalu apa awu panas wis ana tak kowe nganti sampean kepinter dhewe lagi maknani dhewe saiki nggih kula waca nggih almalu niku arromadul har awu sing panas wis awu abu lho abu boto sing cek panas, iku sawerna kowe, iku jenenge malu. Ya. Watu sifu to tasufu maknane iku mau kula nyirami. Ya clear ya. Nak pancen ngono tenan, kowe ngapiki keluargamu ngeleki, kowe nyambung keluargamu mutus, mereka itu ibarat diguyur abu panas. Sing kowe wong berhubung ke api anak tenan, tapi Nabi ngendikane iku nak tenan. Walaizari lan ora gingsir-gingsir maka sertane sira menawa apa dhahirun apa pitulung. Niki maknane Mbak Fauzan niku pitulung, apa? Pitulung pancen iki kados wal malaikatu ba'da dzalika dhahir wong sing nulung terang-terangan. Mulane dhahara maknane ketok, berarti dhahir wong sing nulung terang-terangan. Alaihim ing ngalahno ing atase karabatika. Tapi Nabi sik ngebar madum ta'ala dzalik. Nak kelakuane wis ngono. Tapi Nabi ngendikane la ing kunta kama kulta. Kowe tak tiru cah nek nang lapor ngapikno awake nak pancen tenan. Kok gak meyakinkan laporan wong saiki. Kaya kowe mbek bojomu perasaanmu mesti bojomu sing dolim to. Gak apa-apa lho Pak. Perasaanmu sing dolim bojomu tak kowe. Bojo kan. Terus cara bojomu tak takoki. Sing dolim sapa? Sapa dat? Sing lanang. Nak mertua ya tak takoki. Mertua wis bijak, mertua maris bijak ya, wis bosen, wis urip suwi dadi biasane. Maksude iku ndene. Roh nakale mantune bulete wis bosen wis dagem makhluk piye terus. Wis biasa ya. Kan mantulah ya akeh biasane. Saya ada anak 5 kan mantune 5 wis kakuati yo. Roh pol iki masalah. Mertua mesti sayang begitu. Sayang. Gak ada satu. Gak gitu ya. Buatan blas. Orang seberi blas. Gak meyakinkan. Ketara caranya jawab ketara. Ya, jadi nak jawab sesuatu yang tidak yakin. Karena kalau kamu membenarkan itu kan berarti membenarkan kalau korobah itu punya sikap yang buruk. Mulanya Kanjeng Nabi itu enggak kerso. Ya kalau Nabi membenarkan hadar rojul kan mengadili korobah yang divonis jelek tadi. Makanya kalau anda mengalami kondisi seperti itu jawabnya la in kunta kama kulta. Ya la in kunta kama kulta. Jadi Nabi enak la in kunta kama kulta. Kalau gue ngaji nih, golek ilmu tak ngindari masalah, terus gue jawab golek ilmu, barokallah. Masya Allah, tabarakallah. Tapi nak ngindari masalah, bangku deh kiai hiburan tapi. Tapi nak ngaji, golek ilmu, golek ridane Allah be Rasul. Jawabku ya barokallah, Masya Allah, tabarakallah. Tapi nak golek ngindari masalah astagfirullah naudzubillah min dzalik. Apa ya jawab Nabi eling-eling ya nek kowe ora cocok ana informasi sing sepi apik la ing kunta. Jadi kok nek dituntut kerabate Nabi kan tidak mentasdekkan ya ucapannya hadar rasul.
Ya kula baleni la ing kunta lamun ana sapa sira iku kama kedhen perkara kulta kang jab sira fa ka anama tusifu to tasufu. Temriki tusifu mongko kaya-kaya nglumuri. Ngeloto glontori utawa nglumuri hum ing wong akeh apa almalu apa awu panas. Nggih, nak temriki apa maknane awu nggih. Pokoke nak tenggene sarah iku aromat al-khar, romat iku awu, khar iku panas. Awu panas. Wala zarulan ora gingsing-gingsir kumaka sertane sira minallah apa zahira napa pitulung alaihim ngalahno ing atase karabatika madum ta selagine ana sira iku ala dalika ala fi'lika ala dalika piye alal ihsan wasilatil arham.